Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah ing dalem, kepanggih malih ing program belajar dari rumah bersama guruku. Bocah-bocah, pripun kabari dinten niki? Mugi-mugi sampean ing dalem sami sehat. Amin. Bocah-bocah, dino iki ketemu malih kalian Bu Ernawati saking SDN Manuan Kulon 2 Tandes Surabaya. Bocah-bocah, sak durungi sinau luwe becik, donga rumiyin kersane sinau dina iki lancar, uga ilmune manfaat. Bocah-bocah, ayo lungo sing ateng rumiyin, Bu Guru pimpin doa saking mriki nggih. Berdoa mulai. Amin. Berdoa selesai. Nah, bocah-bocah, sampun donga saiki apa? Supaya awake dhewe semangat ngadeg dhisik ya bocah-bocah. Nah, emot nggih, seeling senam drijine Bu Erna. Nah, sing tangan kanan iku nah tembak, tangan kiri ngeten nggih, nah ngejar musuh, tasik emot. Nah, nanging bocah-bocah ditambah Bu Guru, niki jempol, niki jentik. Nah, diubah setunggal kali tiga. Nah, setunggal kali tiga. Satu bocah-bocah, pripun? Dikombinasi nggih, dicampur nggih. Nah, supaya lebih semangat bocah-bocah, ya apa yang kalian musik nggih? Kedap nggih. Nah, ngeten bocah-bocah. Cepet nggih. Cepet nggih. Nah, bocah-bocah, rasanya lebih cepet nggih. Nah, tas emut nggih. Dikombinasi malih. Nah, pripun? Tasih semangat. Nah, sungali sekarang jentik kali simpel. Nah. Saget. Nah. Taruh nyanyi bocah-bocah. Pacel-cel. Diganti. Nah, pripun? Konsentrasi ini biar semangat bocah-bocah. Saget nggih. Bocah Surabaya memang jempol pokoknya. Dikantos malih. Nah, tepuk tangan bocah-bocah, nah hebat Surabaya. Bu Erna keren anak-anak. Nah, bocah-bocah, pripun? Sampun semangat. Saat niki lenggah rumiyin nggih bocah-bocah. Kersane mirengake Bu Guru sekeca lenggahipun. Ayo anteng dilanjut Bu Guru. Nah, bocah-bocah. Dino iki bocah kelas telu sinau wulangan pitu. Dolanan karo olahraga. Loh Bu, dolanan kok karo olahraga niku pripun sih? Bocah-bocah mesti ngertos nggih. Nah, dolanane tapi karo ngrungokne tembang. Bocah-bocah mesti wis lali to karo dolanan tradisional Indonesia wong Jawa. Mesti kabeh senengane dolanan apa bocah-bocah? Sing tangane ngene, game online. Gadget itu loh bocah-bocah, HP ya. Saiki dina iki diulang Bu Erna baleni maneh dolanane wong Jawa. Apa wae bocah-bocah? Nah, niki bocah-bocah. Tembang dolanan ya iku salah swijining jenis tembang Jawa kang keiket kang ditembangake sinambi dolanan. Dadi dolanan Jawa iku enak loh bocah-bocah. Isok karo olahraga, isok karo nembang, lan bae seneng ati. Nah, titikane utawa cirine tembang dolanan. Nah, cirine apa bocah-bocah tembang dolanan? Nah, sampean mesti wis iso ngreko-ngreko bocah-bocah. Basane sederhana. Basane sing gampang dingerteni karo bocah-bocah. Basa sing ora angel-angel, tuladane mau gundul-gundul pacel-cel, iku basane sederhana. Nanging yang dinyanyek niku enak bocah-bocah. Nggih napa nggih? Nah, karo nyunggi wakul. Wakul niku napa bocah-bocah? Wakul niku adahe sego. Nah, nyunggi wakul iku biasane karo mlayu ana ning ndi? Lomba Agustusan. Tasih eling nyunggi tempe nggih wonten. Nah, titikane nomor kali cengkok lagu sederhana.
Nah, cengkoke sederhana iku maksudnya ora sing melengking, gak kudu sing dhuwur-dhuwur nadane, tapi sederhana. Nomor 3, bocah-bocah. Cacahe gotra utawa larik sithik. Seeling to gotra apa? Ayo. Apa ya coba? Nah, seeling pinter kabeh. Larik apa coba-coba? Lah, bait terus larik iku larike kalimate pira ora usah kakeh. Nah, cukup 4 larik iku wis gampang diapalne karo arek-arek. Nah, nomor sekawan, rasane lagu seneng. Ya nyanyi iku mesti seneng, ora sedih. Gundul-gundul pacul-cul. Nah, iku rasane ati wis seneng ngono bocah-bocah. Nomor gangsal, isine larik ngamot patuladan. Patuladan iku sing isok diconto maksude bocah-bocah. Nggih to. Budi pekerti, tata susila, panggulawantah. Nah, maksude ning kene bocah-bocah iku ning kene lagune ora mung lagu sembarangan. Tapi lagu sing isok ngajari tata krama bocah-bocah. Terus ning kene tata krama ini apa wae ya bocah-bocah? Tujuane apa ya bocah-bocah? Kok iso ana lagune dolanan, tujuane saiki bocah-bocah? Nomor setunggal, mulang rasa paseduluran. Loh, napa Bu paseduluran? Iku walaupun wong liya ngono kaya rasa sedulur ngono bocah-bocah. Wong liya rasa sedulur. Nah, iku mau bocah-bocah. Dadi saking rakete kanca dolanan rata tukaran, menang kalah yen dolanan ora pareng tukaran ngoten bocah-bocah nggih. Dadi tuladane napa Bu dolanane mangke? Nah, lajeng nomor kali tujuane napa? Nambah kekebalan awak lan kesehatane bocah. Lho, apa hubungane Bu? Iya, yang mari dolanan kan sampean seneng. Masa mari dolanan kok sedih, mboten kan? Nah, iku manfaate dolanan saiki lebih baik saiki dolanan sing tradisional bocah-bocah. Soale nambah imun. Saiki ono apa bocah-bocah? Corona. Nah, supaya ora drop, dadi saiki kudu dolanan tradisional sing iso nambah imun. Mergone kan seneng nggih bocah-bocah dolanan tradisional. Nah, nomor 3 iku mau sing dieling-eling. Piwulangane becik bocah-bocah, nggih to. Benten kali dolanan sing sakniki wis gak ngereken wong tuwa diceluk. Nah, ayo belajar, Nak. Sing penting main. Nggih, ngapunten dolan ngagem HP nelasake pulsa. Dolanan tradisional insyaallah aman pulsa. Nah, bocah-bocah, ojo nanti-nanti lho gak penasaran tau dolanan tradisional Ibu Erna. Ojo nanti-nanti ya. Tetap yang program belajar dari rumah bersama guruku. Manuk emprit mencelok ning pager. Dadi murid kudu pinter. Balik maneh program belajar dari rumah bersama guruku. Bocah-bocah, alhamdulillah. Oh, diajak Bu Era pokoknya tembang tok dina iki mengko. Bocah-bocah, alhamdulillah. Sampean kabeh sik semangat to. Oh, diajak Bu Era pokoknya tembang tok dina iki mengko ya bocah-bocah. Nah, mos eling tujuane apa tembang dolanan mau bocah-bocah? Nah, mulang rasa pas seduluran, kanca rasa sedulur, nggih to. Nomor kalih kalau wau, nambah kekebalan awak lan kesehatan bocah. Loh, dolanan kok iso nambah imun? Nah, engko dicontohne. Mulang apa? Piwulangan becik. Nah, tata kramane sing apik. Nah, saiki bocah-bocah, iki tuladane Bu Erna duwe surprise. Nah, Bu Erna kuatir lho bocah-bocah sampean iku lali kabeh iki jenenge apa? Makane Bu Erna gowo adoh-adoh teko kene iku ya iki mau tak gowo bocah-bocah. Iki jenenge apa bocah-bocah? Napa?
Nggih, leres. Niki dakon utawa congklak atau apa mana ya bocah-bocah ngarani anak sing lumbungan. Soal iki lho bocah-bocah. Iki jenenge lumbung ngono bocah-bocah. Nah, Bu, aku ora duwe ngene iki. Anak mana? Isok digambar ning kertas sing gak ora kanggo. Kertas apa kalender? Di bunder-bunderi ngono bocah-bocah, lingkaran. Nah, Bu, apa manfaatnya dolanan dakon, Bu? Enak dolanan HP, Bu Guru. Nah, iki manfaatnya akeh bocah-bocah. Nah, manfaatnya isok gawe hitung-hitungan. Ora kudu tumbas bocah-bocah. Iki isok gawe watu. Zaman cilikane Bu Erna mboten wonten lho ngeten iki nggian. Dolanane ning lemah, Bu Erna gambari. Nah, ya Surabaya gak ono, Bu, lemah, Bu. Saged. Lah, enek keramik iku ae. Nah, keramik kan kotak-kotak nggih bocah-bocah. Iki zaman ini Bu Era gak ono watu sing apik ngene iki bocah-bocah. Nah, dilebok ning ngene kan bocah-bocah. Bu, watu niku apik-apik, gampang tumbase murah watu niku. Nah, liyane watu napa Bu Guru? Nah, niki Bu Erna kalau wingi niku tumbas kaya muris iki lho bocah-bocah. Apa ya muris iki ngarani basane enek sirsat. Ono sembarang lho bocah-bocah. Niki Bu Erna mantan maem dilumpukaken. Buaya ya wis vitamin ya wis enek manfaate niki dilebetake gak kudu tumbas. Dolanan tradisional iku murah tapi manfaate akeh lho bocah-bocah. Ayo padha bali dolanan tradisional. Awake dhewe sing lestariake. Sapa maneh bocah-bocah nggih to. Nah, Bu, manfaate napa dolanan dakon niki? Manfaate kathah. Ayo bareng-bareng engko mak tenggriya wis langsung gambar bunderan golek watu utawa isi apa wae neker isok gawe dolanan. Iki ngono isok gawe belajar hitung-hitungan. Ayo sing arek TK tambah apik belajar hitung-hitungan. Arek SMP SMA yo ketok e apik gawe hitung-hitungan to bocah-bocah. Nah, mlakune oleh nganan, oleh ngiri tergantung sampean kabeh peraturane nggih to. Saged mlampah mriki lho, Bu, pripun carane? Nah, terus eling apa ora bocah-bocah kuwatir Bu Erna sampean kabeh wis lali karo dolanane tradisional. Nah, bocah-bocah apa mau jenenge iki mau? Nggih dakon. Yen mari dolanan aja di dele ngono wae ngesakne ibuke sing resik-resik nggih to. Padus wadah wis bekas-bekas e wadah apa lho bocah-bocah dilebetake teng mriki, teng wadah sing sederhana mawon. Nah, iki ya bekas e ada mak-mak gerager disimpen gak dibuang nggih ada dolinan. Nggih napa nggih bocah-bocah. Lah, bocah-bocah, iki salah sijine dolanan tradisional manfaate akeh. Nggih napa nggih. Cobaan sampean dolanan iki sedina utuh ora bakal ngentekne pulsa, nggih napa nggih. Sampean dolanan HP walah ora sampe 2 menit yen digawe ngene-ngene wis Bu pulsane entek, sinau daring ora iso entek pulsane, nggih napa nggih. Makane mari sinau daring langsung dolanan nyeluk bocah-bocah dolanan dakon. Nah, Bu Erna iki nek dolanan mbek sapa? Mosok mbek kameramen. Ya apa engko sing nyuting Bu Erna gak ono, nggih to. Nah, akhire Bu Erna ngene, ngeki conto tok. Nah, ngeten nggih. Nah. Nggih. Saket nggih bocah-bocah. Nah, diconto, mari ngene sinau daring jipuk pulpen kertas apa tekle sampean sing kotak-kotak digawe dakon, nggih. Nah, bocah-bocah. Sakniki malih niki teladane. Dakon, Bu, dolanan dhewe apa, Bu? Yo ngejak ibuke iso, ngejak tanggane iso. Nggih napa nggih bocah-bocah. Lah. Dakon utawa congklak utawa enek meneh jamane cilikane Bu Erna jenenge lumbungan. Ngono lho bocah-bocah. Nah. Iki apa ya bocah-bocah? Kok ana sing tengkurep barang to? Nah, iki ngono dolanan. Jenenge apa? Cuplak cuplak suweng. Engko enek lagune bocah-bocah. Sabar, pokoke ning kono ae. Pokoke dina iki sinaune nyanyi terus. Nah. Apa iki? Jamuran yo iki. Dolanan tradisional sing nambah imun. Mayu-mayu dikiter mrono rene. Ora kesel piye bocah-bocah? Ora usah senam, dolanan ngene ae wis. Ngawi olahraga nambah imun. Nah, bocah-bocah, jenenge jamuran. Ojo lali lo ya. Nah,
iki mau tuladone tembang dolanan. Seeling to bocah-bocah? Cuplak cuplak suweng suwengi nangku. Anak mentok mentok tak kandani wis apal. Jamuran. Nah, wis apal kabeh pokoke bocah-bocah pokoke keren. Ana HP ana sembarang sing penting kebudayaan awake dhewe kudu dilestariake supaya ora ilang. Ana suwe ora jamu. Wis ngerti jaranan yo wis paham kabeh. Padang bulan tambah. Yuk pro konco dolanan. Tambah wis ngerti pokoke ya kan? Dondong apa salah? Duku cilik-cilik iya, dondong apa salah? Senengane sapa ya? Duku kok mesti cilik ya, Bu ya? Iya, nah. Iki bocah-bocah lagune. Ayo ben wis semangat ya. Videone jeblak-jeblak suweng. Ayo dimirengake. Bocah-bocah tambah semangat to lagu ini tradisional Jawa. Tapi aja ning nanti bocah-bocah mari ngene bali maneh karo Bu Erna. Tetep ya ing program belajar dari rumah bersama guruku. Tuku terang bunder-bunder. Arek pinter isok dari dokter. Bali maneh ing program belajar dari rumah bersama guruku. Nah, bocah-bocah pripun mari nembang terus pokoknya tema dino iki pokoknya nembang ben tambah imun tambah semangat aja nanti tetep ndelok TV dolanan apa mau sing dikenali Bu Erna isi lali apa ora. Nah dakon Bu aku pernah duwe Bu Guru iya pernah duwe digoleki ayo dolanan dakon insya Allah tambah imun tambah sae. Nah mau kan Bu Erna wis ngene ya tuku terong bunder-bunder. Arek pinter isok jadi dokter, isok jadi apa ae? Kuma cuma tulodo lho bocah-bocah. Aku gak pengen jadi dokter, Bu Erna pengen jadi Bu Guru, isok ngajar arek-arek. Isok mangkane kudu rajin sinau. Nah, dakone saiki digoleki, mari ngerjakan daring dolanan karo bapak ibu e, oke? Nah, Bu, cublak-cublak suweng iku apa artine? Iki mau sik bocah-bocah. Cuplak cuplak suweng suwengi tengkelenter. Bu, suaraku elek padha bocah-bocah. Sing penting iku nyanyi, sing penting seneng bocah-bocah. Bu Erna yo gak penyanyi, iya ta? Tapi sing penting seneng dhisik, nembang elek apa apik pikir mburi bocah-bocah. Sing penting saiki seneng, nggih napa nggih, nggih ta? Nggih. Nah, bocah-bocah, apa sih maknane? Tembang dolanan gak sembrono iku lho bocah-bocah gawe ini. Tembang dolanan iku ana maknane. Napa mawon maknane? Ayo digoleki. Nah, iki lho bocah-bocah. Cublak suweng. Suweng iku yen wong Jawa iku anting-anting lho bocah. Anting-anting sing wong wedok gawe. Bu, wong lanang lho ana sing gawe ya jarno. Aja diconto sing arek lanang nggih to. Sing penting iku suweng iku perhiasane arek wedok. Nggih. Suweng anting utawa perhiasan wanita.
Cublak-cublak suweng berarti tempat harta berharga. Wadahe ngono lho bocah-bocah, yen duwe anting-anting disimpen ben ora ilang. Ya tapi wong wedok ya apik nggih anting-anting, wong lanang ya sepurane, nggih to. Suwenge teng glenter. Anting-antinge berserakan, wong anting-anting regane larang kok berserakan bocah. Iku niku paribasane ngono lho bocah-bocah nggih. Mambu baunya ketundung dituju. Nah, gudel tadi baunya gudel tadi yang dituju. Pak empole ralere, Bapak ompong menengok kanan kiri. Sapa guyu sapa sing guyu? Ndelikake sing ndelik ni sir. Hati nurani. Pong deli kopong iku kedeli kosong. Bu iki apa maine iku? Nah, sampean ngambil salah siji apa wae oleh isi salah. Oleh lah iki dakon iku iso digawe iya dadi anting-anting. Dolanane wong pira mau, Bu? Oleh wong telu, oleh wong papat. Sijine tengkurep, sing loro utawa sing liyane lungguh karo muterne. Cuplak-cuplak suweng. Nah, ngono lho bocah-bocah. Suwenge teng kelenter. Yen wis mari, Pak empole ralere sapa guyu ndelikake sir sir pong. Nah, iku gak oleh guyu sing gawa. Sing guyu ku sing liyane sira gawa ae. Tapi iki melatih kejujuran. Lho, Bu, kok apa? Saiki misale Bu Erna sing dadi, moro-moro nunjuk kancane Bu Erna. Oh, Agung sing gawa. Aku ngomong, "Dudu aku, Bu, dudu aku, Bu." Nah, iku jenenge ora jujur bocah-bocah. Utawa sing gawa titik. Nah, aku ora nggawa, Bu, ora nggawa. Nah, iku salah. Dolanan iki nglatih kejujuran yo an bocah-bocah. Dadi yen wis iki ditunjuk, "Oh, Agung, oh titik." Ah, iku kudu jujur ngono lho bocah-bocah. Nah, suwenge tengkel dipraktek li ning omah ana sapa ae, ana ponakan, tangga-tangga dicek ayo dolanan cublak-cublak suweng. Masyaallah. Dolanan tradisional iku manfaate akeh, tapi yo ngono bocah-bocah. Oke sing wis lali mergo enek HP lan sak liyane, tapi HP ora elek bocah-bocah, tetep ana manfaate kabeh. Tapi dolanan tradisional iki manfaate akeh, nglatih kecerdasan, nggih napa nggih, nglatih kejujuran. Sesuai temane mau, sesuai tujuane, tujuane tembang dolanan bocah-bocah. Ayo saiki tepuk sing lagi booming iku lho bocah-bocah. Tepuk corona. Ayo Bu Erna ajari. Nah, tepuke ping telu lho bocah, kaole luwe supaya ben rapi. Tepuk corona. Gawe masker. Lah, maskere Bu Erna malah ning ndi ya? Mas purane arek-arek. Keri ning sebelah iki lho bocah-bocah. Tepuk mas, tepuk corona. Cirelu gawe masker. Cirelu jaga jarak. Jaga jarak ngene bocah-bocah. Cirelu wisu tangan aja lali gawe sabun. Kabeh sehat. Yes, yes diganti basa Jawa masuk yes, yes ganti bocah-bocah. Kabeh sehat. Oh, ye, apa meneh liyane? Kabeh sehat. Nggih, terserah sampean wis. Sing penting diterok nih. Aja lali gawe masker wingi-wingi. Sakniki Bu Era pirsani teng dalan-dalan iku masyaallah. Nah, mbok ana apa enggak corona sing penting iku yen pemerintah ngomong, awake dhewe insyaallah ngikuti, insyaallah sehat bocah-bocah. Baleni siji maneh. Tepuk corona. Ping telu, cirelu gawe masker, cirelu jaga jarak, cirelu wisu tangan gawe sabun, kabeh sehat. Oh ye, nah, oh ye ini sing banter Bu Erna, oh ye ini kene banter lah yo piye. Nah, iku mau bocah-bocah. Ojo lali ya bocah-bocah tepuk coronane. Nah. Mari ngono. Saiki nyanyi maneh lho bocah-bocah. Dino iki pokoke nyuwangi pokoke. Nah. Padang bulan. Nah, padang bulane nyanyi dhewe ae ya. Ora sik musik. Musike kesuwen ya bocah-bocah. Yuk prakonco dolanan ing jaba. Padang bulan padange kaya rina. Rembulane kang awe-awe. Ngelik-ngelik ake ojo. Yo turu sore sore. Nah, suarane Bu Erna yo fals bocah-bocah, sing penting ku nyanyi dhisik. Api elek urusan budi, sing penting nambah imun. Wah wis bocah-bocah. Tetep yo ning kene, padang bulan ana maknane lho ya. Tetep ing program ning kene lho bocah-bocah. Belajar. Ning kene, padang bulan ana maknane lho ya. Tetep ing program
Neng kene lho bocah-bocah. Belajar dari rumah bersama guruku.